Nyanyi. Ya aku wegah diparang tugel ndasku. Lho, Wayangan nang biak. Hah? Di biak ana gelem apa? Ya aja. yang kedua kali malah saya ngeri meneh. Kok ngeri piye? Tak tanggap emoh kok. Mbak Tatin iki mbok tanggap 40 juta nggak mau dia 1 jam untuk nyanyi. Ora sombong to Wira. Iki jane ngandake endi to? Jenengan nak kula calangi Dik Ben nika. Heeh. Dicarangi live streaming langsung nyanyi di Parang. Ndak mau to. 40 juta kowe gelem yo. Nyanyi. Ya aku wegah diparang tugel ndasku. Lho, boten purun to, boten purun to. Ora gelem to? Ya nek diparang iki piye? Ya gelem wae ngopo ora gelem. Iki jane aku ngadeg apa ora iki? Ngadeg. Tolong dicetakke lho, engko salah pemahaman penonton streaming Pak Tatin. Kono. Paranono dhewe. Coba. Sik salaman sik. Ben tempel ngene. Nah, iki jenenge ketemu ditempel yo iki. Aku teko gasik mau kok. Pripun genahke diparangi maksudnya piye? Anu piyayi Parang niku lak enten sing ajeng duwe gawe. Aku tulung calangno Mbak Tatin. Sareng kula calangke jenengan, Mbak, jenengan mau nyanyi di live streaming langsung di Parang. Jenengan enggak mau kok. Ya enggak mau jajal nek kowe gelem po. Yo jenenge neng Lembeyan ki sing siji kecamatan Lembeyan, sing loro kecamatan Parang. Ngono lho, sejatine nek kene ning Magetan kuwi ana kecamatan Lembeyan, ana kecamatan Parang. Lah ngopo awakmu kon nyanyi ning Parang kok ora gelem? 40 juta lho. Lah kata-katane di Parang ora Aku mudeng. Pak Dalang juga dapat loh. Dapat job barusan, dapat telepon aku. Iya. 100 juta mau berangkat enggak? Oh, Dalang. mau. Mau ya? Mau. Dalang di Palu, mau. Oh, motor e. Dalangnya di Palu 100 juta. Estrung. Sabar enggak? Ya ini ki nyambung. Pun mangkat mana urusan di. Lah ya kuwi nek urusan di Parang, di Palu ya kaya ngono. Ora ngono, ya ora jelas kok mau ngerti-ngerti. Kene ya ora gelem to nek misale arep ditangkap 100 juta tapi di Palu wegah padahal di Palu tuh di mana tahu enggak? Lah ya meso lho San. Ngerti ra di Palu, ngerti ra nggone? Di Palu. Ora ditutup. Lah piye? Di Sulawesi Tengah jenenge di Palu, Dalang di Palu, ora kok ditok-tok gitu ora. Yo konsepnya padha wae yo. Oh, kuwi mau ya padha wae karo kene Parang karo Lembeyan Lah mau. iya. Oh, ya ngopo Parang kowe mau ora gelem lho? Ngene wae cah loro iki sok ben ditangkap awake dhewe. Ning ndi? Kon nyanyi nang gentong. Gentong. Gila. Gendong mah kok Gila. Awakmu gelem apa ora? Piye? Cah loro ditangkap 60 juta kon nyanyi nang gendong. Gelem apa ora? Sedeng apa ora? Ya Pertanyaan sepiro gendonge? Engko nek pertanyaane gendonge sepira? Mbok yo takon penonton sik audiens ditakoni. Gentongnya Desa cilik. gentong enten mboten ngono. cilik kok gede gendonge. Kok nek ora sedeng ning lumayan Oh lho. desa San. gentong. Ya iki. Lumayan daripada kowe wayangan nang biak. Hah? Di biak ana gelem po? Ya aja. Wayangan kok dibiyek. Ngopo? Ya gelem apa ngopo? Dibiyakin luar negeri. Iya ya aja. Di biak iki daerah endi lah San? Kalimantan. Papua. Papua. Wah, kuwi ning biyak ngono. Iya. Ya wis pokoke iki karo Perkenalan seneng dulu, matur Mbak, sembah perkenalan. nuwun. Cik. Anggenipun saged gelar pertunjukan wayang dalu menika. Saiki arang-arang lho Mas Gareng semakin Nggih. kesini nek iso Iya. awet, iso gelem nanggap wayang, iso tetep budaya kuwi wis poin banget. Apa Yes. meneh Mbah Lurah sono keling. Wah, Wah, panjenengan iki aku yo bingung. Kok iso bingung? Sono beling, sono keling. Sono keling kok sono beling. Lah beling tenan panjenengane lak beling ngono. sono keling. Lah yo. Sono keling sudah 3 periode. Sa. 3 kali lho kaya masyarakat saking percayane, saking remen, saking sayange karo Mbak Lurah lho. Masyarakat. Ya, masyarakat Ya. lho, saking tresnane karo Mbah Lurah. Wong kok yo iso duwe babon ni loro barang lho. Ngerti ngono lah ya aku daftar sing nomor 3 to. Nggih. Mas
Masuk kowe arep daftar. Lah aku ya ora payu-payu sih prene kok. Awakmu ki ditanggap ping pindho ngono Lah wae iya. kok wis ngerti lek Mbak Lurah Lah yo wis apa lagu wis plek ngene wis ngene. karo Mbah Iya. Keling. Lah kandhani Mbah Keling ini saking gininya kan yang beliaunya sahabate akeh. Sedaya lurah-lurah sak kecamatan. Kecamatan. Ya Kabeh iso butek. lembean iki kabeh yo rawuh matur sembah nuwun. Nggih. Nah, yang hadir di streaming juga disapa Mbak Tatin. Ada Iya. yang minta Pak Waris Sugiono minta podang kuning ini. Tadi Iya. ada titipan boten. Iya. Tadi Nggih. dari Mbah Lurah ya pengen naik Lurah, panggung. nggih. Dari Oh, iya. Ibu Bendahara Desa nggih badhe nembang. Oh, Nggih. siap. Jas. Nggih, pokoke lek dulur lembiane kabeh wayangan kudu gruduk munggah panggung. Kabeh. Komplit niki penggemar Mas Trimo Pratama nggih kepareng rawuh sak CS iku. Oh nggih, Pak Trimo Pak menika Trimo. penggemar wayang sesungguhnya. Ya, itu. Di mana papan, di mana Ya. tempat wayangan beliau nyusul. Nggih, Mas Asem Rosanto, Mas Bambang komplit. Cik. Nah, Saking Ngawi, saking Bojonegoro komplit sami rawuh. Nah, Nggih. nggih. Wah, elok sangat. Ugi, Nggih. Mbak Menika Guru. panyuwunipun apa? Podang Podang kuning, kuning, ya. terus Podang wonten kuning, sesi podang deman kuning. juga. Ya. Monggo mengke dipun aturaken setunggal-setunggal. Ada yang lain, Mbak? Wau nggih enten Gubuk Asmara. Oh, nggih. Bukan Semoro. Heeh. Nggih, wes. Ingkang pundi remian monggo Pak Dalang, Pak Alex. Podang Nganggo kuning K, mawon. nganggo K. Wes tak kira iki ngono lho, San. Apa? Nek jenenge Alex iki kebayanganku iki wonge putih. Ganteng. Putih dhuwur, ganteng ngono. Seko ngendi ngono lho, saka Eropa. Iki asline putih. Nang Lho, wong bareng iki darepe kan Ngawi to. Iki ki nek gone selipan-selepane gosong dadi rupane. Heeh, asline aku putih. Andi sing putih apane genah? Wah, yo beli kok. Andi tak delok. Awal aja. Awak modelmu mung kaya bojoku wae yo. Ya tetep ana bedane. Alah ora beda. Oh. Kiai nak ngono wis ora beda, tak turu mesti miring ngorok wis. Sen-sen. Kaya ngono. Ya mbok nek jenenge turu ki ra kerasa. ngerti ya. Perkara ngorok apa ora ki sing ngerti sing jejere. Oh iya. Berarti jenengan ra tau turu to? Wah, aku nak turu nang gurine bojoku ora betah kok. Lah Lah napa? kok Miring ngorok ngentut pisan. Wah, Oke, ngono gawe daster kuning wis klomoh. Ya biyen katon apa saiki katon Nah, apa? ya lek oyak-oyak Golek kepiye? sia-sia karo wong wedok, wong lanang iki nek ra ana wong wedok ya coto. Wi. kok iso? Ya jajal arep Apa? arep jepit kelangan apa piye? Hah? Oh iya. Kasih Podang saya. kuning dibawani ya tuh. Podang Oh, kuning Cik. podang kuning nggih, pamundutan iki wau sedaya perangkat desa. Cek, Nggih, kalian Pak niki Waris pinangkane, Sugiono, nggih. Surabaya.